Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du, kajian tentang ilmu al-aqaid menggunakan kitab Ummul Barahin kita lanjutkan halaman 190. Lama faroho, semangsa nebes rampung sopa musanef, mizikrima sangin menyebut sesuatu yajibu kang wajib popo ma'alal mukalafi ngatasi mukalaf, yajibu wajib alal mukalafi ngatasi mukalaf, opo ma'rifatuhu ngawarwima min aqo idil imani sayang akidah-akidah iman fi haqli maulana indil muha'e pangeran kita jalla wa azaba fi haqli rusulihi indil muha'e utusan-utusane Maulana alaihi muka iku tetep ing atase rusulihi assalatu wassalam. Kamala monggo nyempurnake sapa musannif al faidah ta faidah guna endem kene bibayanin dira di jamima lan terangake klebune sekabiyane barang sapa kok dhisik apa matah ta kalimat tauhid orang isore kalimat tauhid. Jadi semua penjelasan tentang akidah-akidah tadi di depan akidah 50 itu masuk dalam satu disingkat ya, masuk dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa hiya utawi kalimat tauhid mau iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Liah surat supaya hasil laka kedua siro apa ilmu pengetahuan ya apa idil imani keran akidah-akidah iman. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsilan kelawan rinci sing rinci kaya wingi sing seket kuih dijelaskan secara rinci wa ijmalan secara global yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wali ta'rif halan supaya ngerti siro bidhalika kelawan mukunulah tafsilan ijmal mau syarofa sirri hadil kalimatil musyarofa yang unjune atau mulyone rahasiane ikilah kalimah yang dimuliakan wa malan barang intawa memuat apa matahtaha termuat apa matahtaha nongisare kahadil kalimah minal mahasini sayang bira-bira kebagusan hatta yata syak-sya'a sehingga jadi campur apa al-kolbu ati iki indah zikriha nalika nyebut hadil kalimah bercampur bi anwar yakini kelan cahaya-cahaya keyakinan wa ita mau wajah lan jadi bergelombang fihi dalam al-kolb dalam mati apa sing bergelombang agwa ul imani cahaya-cahaya iman hatta tambasito sehingga lober ngopo agwa ul iman ala zuhir yang atas zuhir artinya apa cemerlang ya zuhir wajah jadi cemerlang wa tanta syirolan semubar ngopo agwa ul iman ila iliyina maring derajat-derajat dhuwur ning swarga besok wayam fatiq wala dadi terbuka laka kanggo sira apa kan zuhadil kalimatil azimati gedunge ikilah kalimat sing agung ayyawaqiti. Bismillahirrahmanirrahim faradisil jinani saking yakut-yakute yakut itu apa jenenge jenis batu apa batu sing mahal yo mesti yakut nih batu mahal batu permata firdaus iku swarga sing dhuwur-dhuwure aljinan swarga dadi di puncaknya surga nanti maksudnya ngoten wa ta'rifalan dadi ngerti sapa sira qadrama ing ukurane barang manahat wis aweh ngono po hadil kalimah minan ni'matil uzma sing kenikmatan sing agung
alati manna kang wis paring anugrah biya kan halil kalimah bimah sapa Allah ne bimah di fadlihi kan murni fadli Allah al karim kang mulya ar rahmanir rahim kang wawalasase dunia akhirat lan wawalasase khusus kang wong mukmin ing akhirat. Ba'da angkana indram sa'usir yinta ono apa kelakuan ku kodistawa temen wis memuat apa baitu badanika omai badanmu alakan zin awimin ingatase gedung sing agung mingkunu zi maulana sayang gedung-gedungnya pangeran kita al-musratika ngisona ka'ake ilakas fil hujubi maring terbukae pira-pira hijab watamatuk lan bersenang-senang busyari firidwan lan merkoleh kerinduan sekagung wa anta halai utai siro ikulam tadri orang ngerti sopoh siro ya miskin wahai miskin maing sesuatu hunalika indram kunulah syari firidwan wa asuro lan dediangel alaika yang atas siro apal wusulu tumeko ilama maring barang fibat nih indram jeruhane Syarifir Ridwan minal masab mahasinil fakhirati sing berapa kebagusan sing apa jenenge sing megah allati latana lu kang ora semerkoleh sapa sira wallahi demi Allah laula fadluhu la menurana utai anugrah Allah subhanahu kan wa suci Allah taala wa rasulullah bisaen kan sesuatu minal iman. Jadi nak sampai pada tingkat tertentu kabeh iki kembali ke anugerah ya Allah. Wala syakalan orang keraguan iku mawujud anna hadzal kalimah. Satu mikrah kalimah la ilaha illallah mau iku mimma termasuk barang yang wajib. Ala kulli mukminin ing atas saben-saben mukmin apa ayatan ya yen to merhatike sapa kulli mukmin. Bisa niha kelan kahanane hadzal kalimah. Ilhiya krana utai hadzal kalimah iku samanul jannati harga dari surga iki. Wal mungkidatu lan ising nyelametake minal mahaliki sang berpura kehancuran dunyan ning dunya iki wa ukhuraran besok ning akhirat wa qad nasso hari temen wis negasake sapa ulama ala annahu ngantos sak-sak temen kelakuan iku la buddha mesti min fahmi ma'naha sang memahami artine hadzal kalimah wa illa lamun ora fahmi ma'naha Bismillahirrahmanirrahim. Lam yattabi' mengko orang ngikuti biha kan hadzal kalimah sapa sahibu pemilik hadzal kalimah fil inqadhi indam nyelametake minal khuludi sing abadi finnari indam neraka. Kudu paham artine supaya manfaate kalimah kuwi terasa bagi kita. Waliyan krana arah niku ulah Buddha memfahmi maknaha yang bagi saya kira apa ya kuna yang tahu nopo kalamu na pembicaraan kita via yang terhadir kalimah iku ala sabilil ikhtisori yang atas dalan ngalap cukup visab ati fusul ini dalam pitung pasal al awalu tai pasal yang pertama iku fi dob dihadir kalimatil musyarofa yang dalam bacaan harokat ikilah kalimah al musyarofa nanti ngono diteliteke tenan bacaane ben aja nanti kliru maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah wasani tan meroro iku fi i'rabiha i'rabe hadzal kalimah wasani sudan metelu iku fi bayani ma'aniha ing dalem nerangake makna-maknane hadzal kalimah wa rabi uta kabeh papat iku fi bayani hikamiha ing dalem nerangake hikmah-hikmah ya hadil kalimah wal khamisu tegabing limo iku fi bayani fadli yang terangake keutamaan ya hadil kalimah wasadi su tegabing nam iku fi kiafiyati zikriha idem carane berzikir dengan hadil kalimah ala wajil akmari yang atas cara yang paling sempurna alladzi yazuku kang iso ngerasake bihi kelawan al wajil akmal sopo zakiruha wong sing zikir la ilaha illallah iso merasakan jami'a ladzati mahasiniha
yang sekambiane kelezatan-kelezatan kebagusannya hadil kalimah kulihah ya sekambiane mahasiniha obadiyya atau sebagiannya mahasiniha ala hasabima yang atasnya sesuai barang yang tahu buka sebab Allah lahu kahuman inda zikriha nalika nyebut la ilaha illallah minat takhliyati sangking ngosongake sanggo sifat-sifat sing tercela wa tahliyati lan menghiasi sifat-sifat yang terpuji asabi uta kaping 7 fi bayanil fawaidi endel nerangake pira-pira faedah alati tahsulu kang hasil faedah li zakiriha kang sing mikir la ilaha illallah bil muadzabati kan nerusak ngajekake alaiha ngatasi la ilaha illallah alal wajil akmali ngatasi cara sing luwih sempurna insyaallah tabaraka wa ta'ala walinu akhiralan supaya ngakhirake supaya ingsun bayan al-fusul arba'ah yang nerangake fasal-fasal sing empat baya utawi al-fusul arba'ah iku ar-rabi'u sing keempat bamalan fasal bakda usah ar-rabi' ilama maring panggonan yunasi bukan nyocok ya poma haing al-fusul arba'ah fi asli al-akidah di dalam asli al-akidah wahuwa utawi nikwahu wahuwa utawi mayunasi buhaik mwiku kauluna ucapan ingsun biha yang dalam asal akidah fa'alal akili moko iku wajib mengatasi mongsung berakal ayuk sirau tawi yento ngekeh-akeh sebuah akil min zikriha sanging zikir la ilaha illallah amma dobtu hazil kalimatil musyarofah harapun utawi moco harokate ikilah kalimah al musyarofah yang dimulya mulia akeh bacaan iku piye tau persis la ilaha illallah bayam bagi moko sayogyoli zaki kang wong sing zikir apa Allah yutila yaitu orang dawa ake ngono sopo zakir madda alifin ing manjang ake alife alifila madda alhamdulillah pahalami alaikum Allah wa yuslahum balakum madda alifila ing manjang ake alifila jidan kelan banget ojo kedawan panjang bagus tapi terlalu panjang jangan wa ayak muta'alan yang temotong orang nih wa ayak muta'alan gemocok kotok itu orang moco wasol alhamzata ing hamzai min ilah sangi ilah ngeten terus jangan memandangkan lainnya berlebihan memenuhi la ilaha illallah ila aja la ya jane kaya ilang la ilaha illallah dadi hamzah ilah ya kon sing cetha lane aja kepanjangan panjang ning aja kepanjangan wa ayak ta'e ilkasi rema krono kelawan akeh banget ya hanu moco lahan ini moco rafasih sopo bak duna sebagainya menungso waya ruda mengkong bali akeh sopo bak duna ha ing hamzah mau ya anda dikoyok ya wakada, jadi pokoknya kan moco fasih lah pokoknya hamzah itu moco hamzah panjang ya panjang tapi harus dipanjangin misalnya wakada lan halika dina yang bagi mau yuf sihu moco fasih kena sepomong sepan zakir bil hamzah diklan hamzah min illallah iya kan sing cetha sing pasih hamzah wa yusaddidu lan maca tasdid ngono sapa azzakir lame illallah ba'daha indram sa'usih hamzah mau
Ilkasi ramah krono hale akeh banget tuh, lawan akeh banget itu. Ya lahanu moco lahan moco rafasih sapa ba'duhum sebagian anas. Bayarudu mongkonuwi bahali aki ngono sapa ba'duhum mau alhamdata ing hamzah ya aneng ya ayatul kramne. Wa yukhafifu lan moco takhfif sapa sapa wong alama ing lam. Wa amma kalimatul jalalati anapun di kalimah Allah al jalal wa ta'zim itu Allah wa kalimat sing keagungan dan kemuliaan allati ba'da illa kang tumiba sause illa iku fala yakhlu mangko ora sepi apa imma yaqifa yen temandek ngono sapa wong alaiha ing atase kalimah jalalah mau sapa azzakir sapa azzakir wong sing zikir Aula utawa ora wakaf. Fa iwa qofa moko lakon makofake ngono sapa wong. Aleha ing atase kalimatul jalalah ta'ayyana mongko dadi tertentu apa sukun sukun. Dadi la ilaha illallah. Jadi sukun ge. Ora wakaf. Ojo terus oh itu kan hae dua tahun doma la ilaha illallahu rasa ngono wajib baca syukur wa iwa sholah lamun nyambung nah buk sambung bisa mene wa iwa sholah lamun nyambung supaya zakir hae ing apa hak mau nge pada kalimatul jalalah bisain akhara kerawan sesuatu yang lain kayakula kaya yang mengucap ngono sapa zakir la ilaha illallah wahdah terus ya hu udah ditetap la syarika lah falahu mongko iku kedua zakir fiha ing dalam la ilaha illallah wahdah wa wasal mau wajahani utai wajah loro arrafu iya moco rafa wa waw utai arrafu di moco rafa la ilaha illallah wahdah iku al-arjahu sing paling kuat wa nasbu lan diwaca nasab la ilaha illallah wahdah tapi iku lemah wa wal marju wa wan nasbu lan nasab wa wa nasab iku al-marjuhu ngikuti pendapat sing lemah wa sayati lan bakal teko apa wajhuha wajah i'rab niku wa fi fasil i'rab bin dalam fasal tentang i'rab wa yang bagi lan seyogya apa ayu nawina yen to maca tanwin sapa azzakir wong sing zikir isma sayyidina ing asmane junjungan kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam terus wa yudhimu lan ngedhomake ngono sapa azzakir tanwinahu ing tanwine Muhammad mau firra'i ing dalam ra jadi piye Muhammadur Rasulullah Muhammadur ana tanwin ta terus ketemu karo ra di edhomke Muhammadur Rasulullah wa amma i'rabu hadhihi kalimati anapun ta i'rabi kilah kalimat al musyarafat kang dimulyake faqad iku faqad alimta mongko temenus ngerti sapa sira ana saat hadhihi kalimat iku kodih tawa temenus memuat apa hadhihi kalimat ala sadrin ing atase permulaan wa ajuzin lan buri fa ajuzuha utai bagian burine hadhihi kalimat iku zahirul i'rabi cetha erope dua krana utawi ajuzuha iku jumlatun jumlah min mubtada'in wa khabarin wa mudhofin ilaih wa amma sadruana penting permulaane hadil kalimah iku fala mau tarafala bihi yang dalam la ilaha illallah iku nafiyatun la sing menafikan lil jinsi maring jenis jadi la ilaha orang pengiran sehat disembah iku maujud terus rana jenis pengiran illallah kecuali Allah wa ilaha utailah fal ilaha iku mabniyun dimabnike ma'aha serta nila
litadzum munihi krono oleh memuat apa jenenge la ilah mau makna min ing maknane min ini takdiru krono tei kira-kira ila ilah ila min ilahin orano sangking jenisi pangeran apapun illallah kecuali Allah walihah jalan krono makna min mau litadzum munihi makna min kanat ono apa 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 la ilah iku nasson dadi nas tegas bil umumi ing dalam umumi wis ora ono apa umumi ora ono pangeran sama sekali jenis pangeran apapun illallah kaanahu krono kaya satun mila ilaha illallah iku nafyu kulli ilahin menafikan semua jenis Tuhan ghairillah selain Allah azza wa jalla mimma beda ima saya permulaannya barang bismillahirrahmanirrahim mimma beda ima saya permulaannya barang yukon daru dikira-kira ke apa ma apa saja dalam perkiraan minha sangking kulli ilah ilama mana sesuatu lah nihayat akang orang poli kemajud lah utima wis apa saja yang terbayangkan dijadikan Tuhan itu tidak ada nafikan semua illallah kecuali Allah mimma sangking barang yukon daru kan dikira-kira ke yang apa ma wakila lan diucapake apa bunyal ismu dunia dimabnekna apa al-ismu isim ilah mau maha sertane la li tarkibi krono bentuk tarkib itu namun ke istilah-istilah mau ada yang dimabnekna ilah itu karena mengandung min yang dibuang ada yang mengatakan mabninya ilah itu karena diterkib kayak terkib khomsata asyar wadaba lan milih sepo az-zujaj ila anna smaha mani sa'atun isimila iku mu'robun mansub iku model mune malah ora mabni tapi mu'rob mansub biha kelan la nah terus piye nah iku jadi ini tanwine dibuang gitu iku kan kulit takfif ora krono mabni jadi wadaba farrokna nanti kan gawe cabang sepo kita bener ya alal masyuri ngatasi kaul sing masyur minal binai sangi kemabnian wa maudiul ismi mengkote panggunan isim iku nasbun nasab bila kelawan la al aminati kang beramal bi indalam ilah amala inna kelawan koyo amali inna wal majmu'u teh gabungane min la ilaha fi maudhi raf ini dalam panggungan rafa aral ibtidai ngatasi posisi jadi permulaan kalam wal khobarul muqaddar wal khobaru utai khobari al muqaddaru kang dikira-kira ke huwa yu al khobarul muqaddar lihadal mubtada ikan wikilah mubtada walam ta'mal hal orang amal bola fihi yang dalam al khobarul mubtada al khobarul muqaddarmu la inda sibawehi orang munggu imam sibaweh wa qawal al-akhfash lan ngendikan sebuah akhfash la utailah ya yo la iku al-amilatu sing beramal bihing dalam khobarmu wa qawal ngendikan sebuah al-akhfash ilah utailafal ilah bismillahirrahmanirrahim sebentar wa qala ma mabniyun fi ta'liqihi alal mughni kok ngono bismillahirrahmanirrahim wa qala ngendikan sepal akhbar ilahu ta ilahiku mabniyun dibangun fi ta'liqihi dalam oleh kei komentar al akhbar Al-Mughni yang atas kitab Al-Mughni
ngeten tak tak apa tak lekane komentare. Kota kalama. Temurus bicara sapa Al-Qadhi Muhibbuddin. Zahiran halini ngali rijesin maring sebuah pasukan fi syarhit tasil endam syarat tasil ala ya Rabbi hadil kalimat syarifah yang atas se-Eropi ikilah kalimat yang mulia bikalamin kelawan suci ini penghentikan awroda senaka agih sebuah al-akhfasyu yang kalam bijumlah di kelan jumlah yang kalam wa ingkana senajan onai kubihi yang dalam kalam apa tulun kepanjangan istimari krono memuati kalam ala bawa ida yang atasnya biro-biro faida oke pola ngendikan sepona zirul jaisi komandan pasukan malah ngono kala ngendikan sapa ahlul ilmi ahli ilmu innal ismal muazzama saktemene isim sing dimulyakke fi hadza tartib tarkibi indra ikhlas susunan iku yurfa'u diwaca rafa apa al ismul muazzam wa huwa kai arfa'u yurfa'u iku al kasiru pendapat sing akeh walam bakti ora teko fil Qur'an il aziz apa ghairuhu liyane arrafu yurfa'u wa qad yunsabu lan terkadang diwaca nasab apa al ismul mu'azzam amma idza rufi'a ana pun nalikan dirafa'ake apa al ismul a'zam al ismul mu'azzam iku Allah mu iku fal aqwalu mengkutai pira-pira pendapat bihi yang dalam al ismul mu'azzam linnasi kahuni menungso ala ikhtilafi i'rabi mengatasi bidu-bidu ini i'rabi anas kukhom satun ono limang wajah minha kainku sengah-sengah kukhom sah kaulani utai ono kaul loro muktabaroni kang diperhitungkan karone wala salah satun lan ono telung kaul lamik wala kang ora ono ditoleh kumujud ala syai'in mengatasi sesuatu minha sengah salah sah fal qaulani dua qaul yang penting sing diperhitungkan sing tidak fal qaulani wong utawa qaul loro al muktabaroni kang diperhitungkan karone iku ayakuna ento ana para puhu dirapak kene Allah la ilaha illallah sing diterus ya alal badaliyati iku ing atase bangsa dadi badal wa ayakuna ento ana ngono wae rafuhu iku ala khabariyah bangsa dadi khabar amal qawlu ana pun ta'i qawl bil badaliyah iku fahuwa muka ta'al qawl bil badaliyah iku al masyuru qawl sing masyur al jari kang lumaku ala al sinatil mu'ribin ing atas selai sarang-sarang wong sing podongi Eropi wahuwa utawi al qawl bil badaliyah iku ra'yum ni malik pendapati Ibnu Malik Painau krono satu Ibnu Malik ukola ngendikan sepo Ibnu Malik lama takkan lama semua saya berbicara sepo Malik Ibnu Malik ala hasbi khobarila yang atas buang khobarila ala amilati kang beramal amala inna kelan kaya amali inna wa aksaruma utai agak-agak barang yang dibuang bismillahirrahmanirrahim hu ing khobar iku al-hijaziyun ulama-ulama hijaz ma'a illa sartana illa nahu la ilaha illallah wa hadal kalamu utaikilah pengindikan min husang Ibnu Malik iku yadulun untuk haki obu hadal kalam ala anna raf al-ismil mu'adzumi ingat sesak diwaca rafa'i isim yang dimulyake iku raisa ura'ono obu rafa'i ismil mu'adzum iku ala al-khobariyah bangsa dadi khobar wahina idin lan ing atase lan idin melalikan ilaisa alal khobariyah ya ta'ayanu dadi tertentu apa ayakuna yang ta'ono apa rohul ismil mu'adzam iku alal badaliyah ing atase bangsa badal
Sumal akrabu nuli utai sing paling parek iku ayakuna yen to ana apa al ismul muazzam iku badal dadi badal min adzmiril mustatir sing dzmir sing kasimpen fil khabari dalam khabar al muqaddari kang dikira-kirake wa qad qila hal teman sing dikira apa annahu sak temene ismul muazzam iku badal dadi badal min ismila sang ismila bi'tibari mahalil ibtidai kan memperhitungkan panggonan permulaan yakni ngersake sapa wong sapa niku wau bismillahirrahmanirrahim qil mau sahibul qil bi'tibari mahalil ismi kan memperhitungkan panggonane isim qabla dukhuli la sadurunge masuk ila wa ingkana wa inama kana ngisine ana wal qaulu pendapat bil badali kelan jadi badal minat domir mustadiri sayang domir sing kasimpen iku awla luwe utama li anal ibdala karena saat menggih badal minal akrobi sayang sing luwe cedak iku awla luwe utama ba'd min illa min apa jenis awla min illa dinibang illa ba'da lagi ba'du yang dalam sa'use illa wali anna huran korona saat mereka lakukan ikula da'ayata ora ono sing narik ilal itiba ilal itsba imarangi kotake fi'tibar di mahali kelan memperhitungkan panggunane ma'a imkanil itiba'i sertane mungkine ngikuti fi'tibar di lafzi kelan memperhitungkan lafal summal badal nuli badal ingkan alamun ono ngonopo badal iku minal domir mustakinni sayang domir sing kasimpen fil khobar inal khobar kana mongko ono opo al badal badal bi inalam ad domir mustakin iku na ziral badali sebanding karo badal bi nahwi makomah ahadun illa zaitun inum sepadan lafal makomah orang adek sopo ahadun seseorang illa zaitun kecuali hiya zait li annal badala karo saktene badal fil mas'alataini ini dalam masalah loro iku bi'tibari lafzi kan memperhitungkan lafal wa ing kana lan amun ana bal badal iku minal ismi sang isim kana mongko ana bal badal badal bihi ing dalam ba'da illa mau iku nadhirul badali sepadane badal fi nahwi la ahada fiha illa zaidun la ada orang seorang pun fiha in dalam ajar misalnya dalam rumah misalnya ila zaitun kecuali apa zait di anal badala kron saknir badal bil mas ala taini in dalam dua masalah iku tibaril mahali kran memperhitungkan pangguna gini wa qadis tashkala kan temen nganggep angel sama anas al badala in badal fima in dalam barang zakarna wes nyebut sopa yang sun amma finah fima koma hadun ila zaitun anapun ing dalam sepadane makoma ahadun illa zaidun fami wajaini mongko ono problem dalam dua hal ahaduma kang utai salah sini wajaini iku anahu saat mune zaidun iku badalu ba'din badal ba'd walaisa sunnaraman rahim walaisa hale orang iku sama ing dalam kono panggonan okopo dhumirun wujud di dhumir yaudu kang bali apa dhamir al mubdal minhu ing atase barang sing dibadali asane utawa nomor loro problem sing kedua iku anna bainahuma sak temene iku antarane ahad lan zaidun upam apa mukhalafatun perbedaan fa innal badala krana sak temene badal iku mujibun iku mujabun ya mujabun mujab mujab iku kalam sing positif wal mubdalu minhu ta sing dibadali ku manfiun kalimat sing negatif waqad ujiba lan temen dijawabi apa anil awwali sing pertama tapi jamaah sakae alhamdulillahirabbil alamin.